ya ono ya ini iki wis enek perkembangan. Kok tiba malah nemen. Di kok malah mbok oteh-oteh tok to, kok ora ndang dipangan. Gak doyan ya karo masakanku. Samene piye to, Dik? Wong dimasakne ayam ora doyan. Yo doyan to. Ya ndang ditekne. Ya, Dik. Piye Di? Enak gak masakanku? Wah, enak banget, dan mantep.